Nuwun para pamirsa kakung Semowono Putri, sawetawis dipun aturi suka parisuka palipur kalian kadang seniman seniwati sing wekasan budaya titiwancinipun kula sakadang sinampiran jejibahan berarti desaken napa ingkang dados pranatan adat ing tanah Jawa pangadeg adicara pangruwatan kepareng pitepangan Raden Pentul paring nama sisian kula Raden Tembung nggih sawetawis pikantuk napa ingkang dados jejibahan dumateng para pamirsa kakung Semowono Putri kasuwun kanthi leganing manah panjenengan sami hangestreni napa ingkang dados laksaning adicara ngantos purnaning pahargyan. Mbem enjih Kakang Pendul sajaiki beda kaya padatan sawetara awak dhewe iki jumeneng ana ing sak ngandhaping tratakram Bajinaturata. enjih Kakang Pendul Ya wis sak mestine sekawit paring palipur marang kadang pamirsa kakung Semowono Putri ana ing tlatah jetak kembang nggih leres sunggingan bener. Leres nggih. Aku cilianku ya ning kene. Kerep adus sekali ning kono. tau cilik to Ora disuwe. Nih ya iki dinos ora tak selaki jroning ati. Ana unen-unen yen to garwa kae sigaraning nyong. enjih Kakang Pendul Ora katon sak kedheping netra gawe kangening sakjroning dada. leres menika Kakang Pendul mboten namung panjenengan ananging sakjroning ati kula tansah ngantu-antukan kenipun panjenengan tindak menapa kok nggih mboten ndang mulih to Ning tak candhek anggon kulumbaning asmaranata keluarga. Nggih. Merga wis diparingi palipur marang kadang seniman seniwati. kados mekaten Jane ngono aku ya meh dangdut. Ora nembang. enjih Ora apa kuwi kok gandrung ku lho. Jam piro wis wayah. Wis wayah ya. Aku mau ya kesel teko kono numpak pesawat Airbus. Kakang Pendul janjane kula menika lho cubriya kali panjenengan lho tinteni gek wis jam piro gak teko-teko sajak wonten wigati Ora tak selak ing jroning atiku. nggih Yen to aku sekawit babat talason ing tanah Pulo Jawa kae Nggih. paring sesanti marang kadang gesang yen to aku kuwawa bakal paring pitungan marang kadang gesang ana ing tanah Jawa ya Nggih. cecala nawala tiban kang sinampiran jejeban marang awak dewi kudu mratitisake pranatan ana ing tanah Jawa pangadeg adicara pangruwatan pangkruatan tamangka Kakang Pendul kepiye tiang ingkang paring pitulung pangkruwat menika lak nggih tiang ingkang sampun sepuh boten ateges sepuh menika bab yuswa ananging bab kawruh yen to bab kawruh panjenengan menika boten kirang-kirang malah luwih-luwih yen kanggene kula ananging amargi panjenengan kalian kula menika anggenipun bebrayan lak nggih dereng pinaringan momongan menika tesih ketingal muda taruna Kakang wis sak mestine sinawang ana ing kadang gesang tanah Jawa awak dhewe muda tumaruna Leres. ning anggonku nolak babakan pakaryan iki kurang prayoga Nggih. nanging nampa gawe bingung ing jroning atiku yen to sliramu iki dina nyarujuki Nggih. tetembungan sapa kang sinampiran jejiban pangadeg adicara pangruwatan kudu priyayi kang sepuh ora mung sepuh yuswane uga sepuh babakan kawruh leres nyelamur laku kahanan ing dina Kakang Pendul piye jelamur laku kahanan ateges panjenengan kalian kula wiwit dinten menika gantos jejuluk Kakang ben sinawang awak dhewe sajak yuswa lingsir dadi piyayi sepuh ning tanah Jawa kados mekaten sliramu rak ya mangerteni nggih yen to ana piyayi kakung ana ing tanah Jawa kae sinebut kaki kaki leres dalah kang wadon kasebut nini wis sak mestine iki dina njumbuhake kana sinebut Raden Pentul kelawan Raden Tembung anjir nanging lajeng ganti sulis jejuluk kaki lege dalah ini lege ya kaki lege dalah kula sak menika nini lege ya kaki lege ya ini lege anjir sampun jumbo kalian kahanan sampun pas yen to sak mangkene wonten kadang gesang nyuwun pitulungan pangkruwat kagem panjenengan kalian kula lak boten nguciwani kaya ora mangkene iki dina kasunyatan apa kang jumbuh dadi pamikiran nggih ning apa sliramu ora ngrungokake dhuwuring pasmaning awak dhewe nini kaki lege ya kepiye Prenjak tansah ganter-ganter dimiringaken samsaya banter kaki lege ya
Sasmitaning para winasi sonan tanah Jawa yen ana prenjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sakring rompok awake. Anjing, piranto sawetawis. Kaya mangkono nilke. Mbok menawi samangkene tamu ingkang rawuh menika amberkahi kagem keluarga panjenengan kalian kula kaki legeye. Kaporo tak sawang saka kadohan saja ana priyayi sakeluarga tumuju sakring rompok awake. Kaki legeye. Nilke. San saya caket pianten sakeluarga menika. Ini lagi. Tumus prenjak ingkang ganter-ganter san saya banten menika wonten tamu ingkang rawuh mboten sawiji nanging setunggal keluarga. Menapa panjenengan menika sampun tepang tamu ingkang rawuh menika kaki legeye. Kasunyatan dereng wano anggonku pitepangan apa kang dadi wigati priyayi tumuju sakring rompok awake. Nggih. Bakal tak purba amrit rawaca kang dadi wigati. Sumangga kaki legeye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak. Boten ateges kula tamu ing kahanan pahartian punika. Kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan sami. Pilih panjenengan punika pinaringan asma sinten saking tlatah pundi? Kaki legaya, kula talangaturipun Bapak Agit Sugian, sepindah badhe silaturahim kaping kalih. Bapak Agit Sugian adalah Ibu Nuryati badhe nitipake putranipun Mavin Yudo Prakoso dalah Cynthia Ambar Pradita sing gadah sukerta kedono kedini. Nuwun sewu. Bapak Agit Sugian saha Ibu Nuryati saking tlatah Jedak Kembang. Sunggingan leres. Nggih. Kula pun kaki legeye dalah punika sisian kula mini legeye. Anggenipun panjenengan saking tlatah Jedak Kembang Sunggingan. Kalian putra putri panjenengan punika mengko wigati punapa? Ngomong ajeng kula nikahaken. Dados kang putra punika kinaran nggadahi sukerta kedono kedini. Pun pasrahaken dumateng kula saha sisihan kula lumantar kula nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa lukar sukerta putra putri panjenengan. Nuwun sewu Bapak Agit Sugian saha Ibu Nuryati. Anggenipun panjenengan pasrah putra putri panjenengan dumateng kula saha sisihan kula napa nggih sampun ikhlas lahir terusin Pak? Ikhlas lahir batin. Ikhlas nggih. Ibu ikhlas. Nah ikhlas putra putri panjenengan badhe kula tampi. Semonggo. Bapak Agit Sugian saha Ibu Nuryati, panjenengan ampun alih tinggali. Pilih putra putri panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak. Kapura samangke dadosaken putra ingkang soleh putri ingkang solihah. Titiari kalenggan punika kalukar sedaya sukertanipun dadosaken putra putri ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa. Pinaringan panjang yuswa ketepan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak Dweni. Sasampunipun panjenengan pasrah putra putri panjenengan dumateng kula saha sisihan kula. Tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar napa cekap dados wigati panjenengan? Sampun cekap. Sajak panjenengan gati-gati badhe kondur tumuju bidalem sewang-sewang kula tansah sugeng nderekaken kondur rahayu nirwikara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini legeye. Kaki legeye. Yen to sliramu sekawit awak dhewe bebrayan selawit taun durung diwenehi wiji. Ning iki dina nugraha saka Gusti awak dhewe pinaringan putra senadyan to iki mau putra titipan saking panjenengan Bapak Agit Sugian Ibu Nuryati ning wis sak mestine bakal tak glowentah kaya anake dhewe. Banget bungae ati kula kaki legeye. Menapa kula ingkang kula sesuwun rinten lan dalu. Dinten menika sampun kasembadan boten namung sawiji nanging langsung kekalih lanang wadon. Menika gagah piteksa ayu rupane pasuryane kaki legeye. Wis sak mestine iki dina
bombong jroning ati ning sliramu mangerteni Nggih. pasrah putra loro cacahe lumantar aku kelawan kowe Leres. awit bapa Ageng Sugihan kae netepi adating tanah Jawa. Oh, nembe kemutan. Yen to bocah sakloron menika nandang Sukerta kedono kedine Kang. Kaya mangkono. Ning ya iki dina aku kok ya ora kepenak. Anakmu ki tak sawang ki ya seneng mesam-mesem ning swara iki lho wetenge kok klurak-kluruk Terus iki lho. luka ki legi lah menika mendel kemawon sajak lesu lho. Jane iki wis mak empot durung to, Nduk. Oh, durung tenan to. Oh, kaki legi. Heh? Teng pepungkuran menika lak wonten beras setaker. Menika bocah sak kloron benjang mestine lak nggih bakal bebrayan omah-omah. Menika kula gelowenta kula jak teng pepungkuran, kula warai masak wonten beras setaker menika kula masaki. Ning yen to iki dina mung beras digawe bubur wae diadang. Nggih. Nek ora ana tambah-tambahane aku ya ora penak. Lah mbok panjenengan menika njabut telo sing wonten pategalan kaki legi ya. Ing mburi kae Nggih. yen kaya mangkono aku tak njabut telo. Anjing. Anakmu diajak ana ing pamungkuran. Anjing. Nok, nang tak ewangi, tak warai masak kaya ana beras sithik padha dimasak ben mengkone yen to bebrayan kaki ora kagok. Lak ngoten to kaki legi. Kaya mangkono. Anggih. Aku tak ning mburi. Anggih. Ayo nok, nang padha adang kene pawon ayo. Lah kok ana kedadian sing kaya mangkene? Anggonku momong kowe bocah sak kloron tansah ana sing ganggu gawe kaya ngene. Apa yo kaki legi ya iki ora mangerteni? Dioyak-oyak kewan sing gedene kaya ngono. Kaki legi ya. Kaki legi ya. Saking bungae anggonku ngrumati kowe bocah sak kloron. Ora nyono ora ngira. Yen to ana kedadian sing kaya mangkene, Nini legi. kaki legi ya. Lagi wae tak tinggal sawetara. Durung wae aku jupuk wujuding telo. Lah kok sliramu tansah golak-galok, apa ya ora isin kelawan anakmu sak kloron. Kaki legi. Nini legi. Mboten ateges kula menika kok ora isin kalih bocah sak kloron. Kula menika wedi lho kaki legi. Babagan apa? Anggen kula momong bocah sak kloron menika tansah wonten sing ganggu gawe kaki legi ya. Dadi iki dina sajak sliramu kae kaweden. Yen to aku nyawang anakmu ya padha deg-degan. Laras kaki legi. Kalau wau kula lak nggih sampun matur kalian panjenengan ento kula badhe kula wentah bocah sak kloron wonten pepungkuran. Ananging nembe kemawon kula kalih bocah kekalih menika nguripke geni wonten pawon. Banjur wonten kewan gedhe dhuwur gegirisi tansah ganggu gawe kaki legi. Oh ya, kowe kelawan anakmu sak kloron. Leres beras ingkang setaker menika sakniki sampun kocar-kacir kaki legi. Dadi korak-karik ing beras ana ing kendhil mau sejatine ana pawujudan kaya mangke. Leres mboten namung semanten karep kula lak nggih kula ndelik wonten gubuk ingkang panjenengan damel kala wingi ananging kewan menika tansah mangertosi anggen kula kalian bocah sak kloron menika ndelik Tetep ngoyak marang sliramu kelawan anak. Leres mboten namung semonten kaki legi Kepiye ini? kewan menika tansah ngoyak-oyak kula anggenipun kula ndelik wonten kebon tebu menika kaki legi Pategalan tebu tansah musak masik kae amarga ana kedadian yen to sekawit runtute iki dina. Leres. Ini legi. Aku njaluk pangapura. Jih. Awit kabeh iki dina mung kliru babakan aku iki dina nampa jejibahan. Nggih. Yen to sekawit aku ana ing mburi arep njupuk wujuding telo. Eling yen to anakmu sak kloron kae nandang Sukerta. Nggih. Banjur aku njupuk wujuding janur.
Lah kok janur menika wonten wigunanipun menapa Kakek Legi? Mangerti yen to ing tanah Jawa kae janur sejatine mengko wedi cahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur. Kanthi jabah Gusti Kang Maha iki dina wis tak paring aji sanget bakal tak kalungke ana ing janggane anakmu supaya kalis rubeda nir ing sambika. Oh, dados menika badhe dipun kalongaken. Kaya mangkono. Kula sumanggaken Kakek Legi ya. Pak Mafin juga Pak. Emek itu Mas iku. Oh, Afin. Dua film tok. Ngeten. Nggih. Afin juga Pak. Afin, kenapa? Buat Kaki legi ya. Ini legi. Sak sampunipun bocah sak kloron menika panjenengan kalunge arupi janur kuning. Lah kok pasuryane tansah cuploron tambah sumunar. Mriku Afin gagap piteksa tansah cuploron, Sintia tambah ayu tambah sumunar kaki legi ya. Wis sak mestine yen to nur utawa cahya nyawiji ning jiwa ragane anakmu. Mula yang disawang katon cemlorot pasuryane bocah sak kloron. Kados mekaten. Mergo iki dina wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa, anakmu bakal tak lukar sukerta. Ewange manungku puja dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Sumangga kaki legi ya. Ini legi. Kaki legi ya. Wis dadi kasunyatan anakmu kalukar sukatane dadi bocah kang suci ora disekala apa-apa. Nggih. Yen to iki jumbuhake kanan dadi anake kaki legi lan ini legi. Anakmu bakal tak paringi ganti jejuluk Gantos jejuluk. nglamur laku kahanan yaiku kang lanang iki bakal tak paringi jejuluk kenang jlagur. Nggih. Lan sing wadon kae prawan jlagur. Kenang jlagur dalah prawan jlagur wonten werdi. Panjang kaku bocah sakarone kae bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur. Amin. Kabeh panjangane kang dhuwur mesti wae kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwane sakloron uga ngabekti kang ukir jiwa lan raga. Ragane amin. Bismillahirrahmanirrahim. Afin Yuda Prakoso. Kenang jlagur. Cynthia Ambar Pradita Prawan Jlagur. Ini legi. Kaki legi ya. Mangerteni kahanan kang kaya mangkono iki dina ora teges aku jejere wong tuwa lanang kudu nyukupi kebutuhaning keluarga. Mula saka iku nini palilamu tak kanthi budal ning kutha raja kupati pangupa jiwa. Sliramu tak tinggal sawetara kelawan anakmu sak kloron ana ing rapa. Kaki legi. Ini legi. Panjenengan lak nggih mangertosi yen kula menika dados ibu nembe kemawon. Kaya mangkono. Dados dereng pinter babagan kula wentah lan momong
bocah sakloron menika. Yen panjenengan ngarujuki, kula nyuwun kanca ruang kagem njagi keselamatane bocah sakloron menika kaki legi. Sumelang jroning atimu iki dina kasunyatan durung pinter babakan kula wentah. Leres. Yen to nyelamur laku kahanan ora teges aku njaluk kanca ruang tangga teparo kanggo kanca sliramu uga jaga anakmu ning mangerti ya yen to anakmu sakloron duwe kadang tuwa papat cacekan rawujud. Nggih. Bakal tak wujudake ning pengarepanmu kanggo kanca ruang slira uga jaga keselamatane kadange aku. Semoga kaki legi. Bismillahirrahmanirrahim. Subiyah amarah alwamah. Mon maina. Subiyah amarah alwamah lan kowe mutmainah. Yen to sekawit ki badan alus tak cipta dadi badan kasar. Mergo iki dina aku njaluk guna sabyantu iki kabeh tak kon jaga kadangmu anom sakloron uga dadi kanca roene legi apa saguh yer. Yen saguh jaga aja nganti lirwa sakedheping mitra. Ini legi. Kaki legi. Lan ngen anggonku pati pangupaja kanggo kebutuhaning keluarga. Keselamatananku tak sampirno ning pundak. Wis tak akan Ning aku meling marang sliramu. menapa menika? Sabudalku ana ing kutha raja yen sewayah-wayah ana sadring rompok ana bebaya sliramu ora bisa muntasi. Nggih. Gedruk lemah kaping telundang jenengku krasa jroning ati bali tumuju sadring rompok. Wis tak akan dawuh kaki legi. Sewang-sewangan nandum selamat. Santas kaki legi ya. Safiya amara alu amalan mutmainah. Keselamatan
Sedulur papat Sopiah Alwamah Mutmainah Amarah kowe rak yo sekelingan to yen kowe kabeh duweni kewajiban momong lan jaga putra lan putriku kenang jlagur uga prawan jlagur ananging saiki malah kowe padha jejagongan ning kene kapara sedulurmu anom sak kloron kuwi ora ana ning kene papan panggonan kene janjane sedulurmu anom sak kloron kuwi ora ning endi Mutmainah ini lho ya sak derenge kula matur ini saantawis kula kalih kadang kula Supiah Alwamah lan Amarah diutus kaki lega ya kan jaga bahu kiwa tengen kadang anom kula sak loron prawan jlagur lan Joko jlagur pancen bener kaya ngono nanging wonten cak depe rompok ini sing kula kalih kadang kula katekan kewan kang gedhe gegirisi kewan gedhe gegirisi leres banjur kewan kang gedhe gegirisi sakmenika kawujudan macan kawujudan macan nggih leres banjur sing mbok karepake ono sampung gerete opo marang sedulur manom sak kloron kuwi Mutmainah kadang anom kula murca rene legaya lajeng kula kedah pripun dene legaya sedulur papa aku kelingan manah bawa lingik kaki legaya di kolos pawel ingkang pundi nene legaya yen ana bebuyolan aku kelawan kowe kabeh ora bisa muntasi aku kudu nimbali asmane kaki legaya kaping 3 uga ngujuban telo kaping 3 mulo Amarah Alwamah lan kowe Mutmainah telung ewang-ewang nuntut marang Gusti ingkang akan ya muga-muga lakon iki ninggal karampungan lan sedulurmu sak kloron bisa ketemu maneh kaki legi enggal-enggal kotor kaki legi ya kaki legi Sumendal rasa jroning atiku entos kawit ngupadi pangupa jiwa ana ing kutha raja ning ya gene durung entuk pakaryan kang gumathok kapara nyawang pedhut lingan sak guring rompoke awak dhewe anggonku bali nyandung ngrimpet mangerteni kadang tuwa papat cacahe sedih jroning atine sliramu tawang tangis kaya mangke kula menika badhe matur nanging sadurunge matur nyon agung pangapunten kaki legi nini lega kaki legi sajak beda kaya padatan matur wae iki dina njaluk
pangapura kapara kapedi kaya mangkono walaka wani Kula mangertosi ento kula tring saged dados ibu ingkang sampurna Kakang Kosik to kosik iki babakan apa to sekali penjenihan menika masrahaken keselamatan kenang Jragur Ki Prawan Jragur tatan kula ugi sedulur papa ananging kegelege ini kasunyatan samenika putra kekalihane bocah sakloron iki lho kene iki dino aku ora duka atur mukan kaya mangkono gawe sesecak berikan Resa mesti bakal tau tampake kaku marang Sri ning aku gong lega ini yen to wanti-wantiku sekawit marang sliramu sak budalku ning kutha raja iki dina ati kedah iya lajeng kula menika kedapripun supados putra kekalih menika saged kepanggih malih Kakang ya toto atimu candhek anggonmu tawang tawas mungganing sanggar pamuja pandungamu tak kanthi budal pengupati anakmu sak kloron kae ini lho saken dawuh kula bakal wonten sanggar pamuja mugi-mugi putra kekalih saged enggal-enggal kaya mangkono aja kendating tungon kula nyuwun pamit Kakang ya Sophia amarah halu amalan kemut main Dawuh tinimbalan. ora tambal yo kang dadi aturku kasunyatan atangku sak kloron murca saka dampar kamandan aku njaluk tanggung jawab mergo sekawit misaku jaga keslametane kadangmu anum sakdo Nggih. jeneng Mutmainah kang duweni aji kanda pangrasa lan panglimunan Nggih. cucuking laku sinampiran ning pundak mula saka iku ger kabeh kanthi palilaku enggal budal ger ya hamara halu amalan kowe Mutmainah Dawuh tinimbalan. ora nganti gantalan dina minggu utawa candra lagi sak kedheping nitra jeneng sira kabeh wani bali ing pengarepanku ning yogine ora nggo katangmu anom sak kloron kasunyatan ngirit kewan gegirisi kang kaya mangki apa kang dadi setiamu Mutmainah Kagelege iya kewan menika kang nyidra kadang anom kula kekalih kagelege. kawujudan kewan gegirisi kang nyidra kadangmu anom ger Leres. yen kaya mangkono banget panerimaku yen tos kawit kowe kabeh badan halus tak cipta dadi badan kasar iki dina bakal tak balikake dadi badan halus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu ana menawa sakjroning karepane kewan gegirisi mula saka iku ger iki dina ora usah kesuwen manjing jiwa lan ragane kadangmu anom sakloron ger mandek satrio tejo laksana tejane wong aran katon gemlundung kok krikil malang-malang ler kadyondo klosat-klosot wonten ing marga catur tengahing prapatan yen to kewan gegiri sing pengarepanku iki dina bisa tata jalma sapa kang dadi dasanama nger wong gedhe iya tambuh marang aku tanah kula Jawa iki ora ana loro ora telu ya mung siji aku sing kena diarani Sri Bathara Kala Gyat Sayuta ya Raden Gembong Kamedya sing gagyaranku balik sapa gedhe saka ndi papan bangunanmu Sri Bathara Kala Gyat Sayuta yen to jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kumawani ngadeg pengarepan ora kalios pun tanah Plu Jawa kaki legek kang dadi peparan Walah kalah ngeras pandhet kebeneran kowe bisa akbar karo aku yo ing papan kene aku arep nagih janji marang kowe nalika sejarah ing tanah Plu Jawa
jatang pangane Sri Bathara Kala Yap Sayuta kaki legaya ana barang haning yo gini iki dina aku mlebu ing desa Cedak Kembang kene ana bawangan sing jenenge Bapak Agit Sugian dalah Ibu Nuryati. Bapak Agit Sugian hang duweni putra loro cacahe Mafid Yudha Prakoso dalah Sintia Ambar Pradita sing kena diarani bocah kedono kedini haning yo gini iki dina tak gagah kala mangsa tak kremah-kremah ora bisa adur tak gigit-gigit ora bisa lembut tak ontal malang rasane pedes panas perah kowe pesebawe kaki legek Bathara Kala Gelap Sayu dredah ana sakring rompok ora kali pokal gawemu anggonmu netepi jadang pangan sing bapa Adami kang nandang Sukerta kasunyatan mangerteni Bapak Agit Sugian Ibu Nuryati nih anak nandang Sukerta kedono kedini ya iki dina wis dadi jamak lumare nek goblok nek mongso ning kasunyatan iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayu tapa lali nalika babat alas ning tanah Pluo Jawa kae entuk anggonmu goblok apa kang dadi jadang panganmu nanging yen to lali-lali ora karuwat sengkalan tambah lisan maneh yen lali-lali ora karuwat sengkalan mongko iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayu to mangerteni bocah kae kinalungan janur kuning ning janggane Abara tak paring nyaji sangut kang ila ijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa uga wis kalukar seketone dadi bocah kang suci ora ndek sekala apa kaya bocah liya-liyane kae nek goblok malang nek untal mujur ora gawe adening sakring waduk Sri Bathara Kala Gelap Sayu to rening mangerteni kahanan kang kaya mangkono tak jaluk kanthi aris iki dina aku njaluk baline bocah sak kloron kae tanpa gethek diri sawiji entuk kasunyatan Sri Bathara Kala Gelap Sayu mesti bakal tak sembadani kagil sokeh kandel pondoan kowe wani njaluk putramu suwe dene gua dodo apa poidanmu opamu iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta njaluk bapono njaluk tetap busa minangka gandine putramu apa sagung nang kali kagil babat anggon bakal mulungake anak kono sakring Gokarbang yen tono tetembungane tanah Jawa memayu hayuning bawana langgeng tinta saha Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Maha Kuwasa kowe lan aku mesti ditanya alam dunya syarat sarana baline bocah sakloron tanpa gethek ciri sawiji ing donya iki ana kawujudan wis sak mestine bakal tawujud apa kang dadi panjaluk kebyaring donya bakal tak cepake uger aja njaluk tumureng lintang kelawan kagil ana parang rungokno gobokmu lan lek mripatmu aku ora njaluk gebyar ing donya aku ora njaluk tumrap lintang kelawan bulan rehni aku njaluk gandine putramu raga kekandilan nyawa sing kepanjenengan sukma minangka gandine raga kekandilan nyawa sing kepanjenengan sukma sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih loro cacahe kowe sing kapisah sing kaloro beras rong bita sak umune sing katelu mori putih rong dedeg rong pengawe ora esuk ora sore yen kagil gaya saguh mujuti panjenengane Sri Bathara Kala Gelap Sayuta putramu baudhake kagil sajak ngemu pralam pito anggon duweni panjalukan yen to pitik seta mujuti jiwa raga kang suci kanggo gantine jadang pangan ngedemke ana sakring waduk yen to beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu yen to mori putih kae kanggo buntelmu sewayah-wayah madhep marang Kang Kuwasa apa kang dadi panjaluk kawujudaning donya iki atur sepone tanah Pluo Jawa kena ndek ugem enggal utanu anakku ana sakring Gokarbang kagil yen mangkono panjalukmu ora usah kesuwen saiki putramu suwe jroning Gokarbangku mundur jangka tambane bakal tak tambani kanthi ini legi ya tinggal tumuruna saka sanggar pamujan awit pandungamu iki dina kae jabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa aku bali kelawan anakmu sak kloro kaki legeye kepiye leres menika kenang Jlagor kalian prawan Jlagor kaki legeye
Titi sawetara bener iki anakmu. Leres menika kenang Jlagor kalian prawan Jlagor. Amargi menika tesih kinalongan janur kuning Kaki Legeye. Damar mancung cinupet yen to kasunyatan anakmu sak klon kacidra dening Sri Bathara Kala Klapsayu. Sri Bathara Kala Klapsayu to. Kanggo wadining awak dhewe bayi merga baline anakmu kabeh wis kalukar sukertone kaijabah dening Gusti Kang Makwasa. Kados mekaten Kaki Legeye, kula mboten bakal buka wadi menika yen to sak mangkene tiyang sepuhipun sak kloran menika rawuh wonten mriki Kaki. Kaya mangkono sing tak jaluk niki. Nggih. Ning ora iki dina sawise sliramu yen to ana tiyang sepuhe mara ana ing rompoke awak dhewe. Nggih. Kok tak rungokake kae lho. Kaki Legeye. Menika prenjak tansah ganter-ganter Kaki Legeye. Kaya mangkono ni legi. Kaporo menika kledang. Cobi panjenengan persane. Panjenengan rak nggih mboten pangklek to. Yen to bapa sugihan kalian ibu menika rawuh. Wonten rambok panjenengan kalian kula sak menika Kaki Legeye. Sajak tak sawang kaya mangkono ni. Anjir Kaki Legeye. Kula mboten pangklek. Ananging awak dhewe iki yo duwe rompok ana ing dhuwuring gunung. Anjir. Pramila kedah sabar. Ananging menika langgih sampun ketinggal kledang. Malah Kaki Legeye cobi panjenengan persani. Menika sajak regunuk beto napa to Kaki Legeye? Menapa badhe didagangan wonten mriki Kaki Legeye? Kaki Legeye. Ini legi. Panjenengan menika mbok nggih uluk salam wonten tamu rawuh kok nggih. Anggih to. Kok boten disambut to menika tamune Kaki Legeye? Ora pangkling aku. Lah kula nggih mboten pangkling. Bapak Agit Sugihan Ibu Nuryati. Nggih, Kaki Legeye. Kepiye? Kula lak ditanglet kalian panjenengan. Kledang menika sampun ketinggal yen to Bapak Sugihan dalah ibu menika betok uga rampen. Menapa panjenengan menika badhe sadian to, Bu? Kowe iki lho kok ngelingno. Loh kok ngelengke? Lah wong menika nggih mboten kados adat sabene lho Kaki Legeye. Kok sik aku tak sprinto. Kalau rumiyin lak nggih anggenipun rawuh wonten mriki mboten betok kados mekaten. Ini legi ya. Kaki Iki legi. dina bakal tak purbo. Nggih. Omongan dadi wigatine awrit raja. Semoga. Nuwun sewu Bapak Ibu. Anggenipun panjenengan rawuh tumuju sakjroning rompok kula. Damel kageting manah kula beto kados mekaten janjane mengko wigati punapa. Kaki Legeye Nun injih. sepindah badhe silaturahim kaping kalih Bapak Agit Sugihan dalah Ibu Nuryati badhe nyuwun putranipun kekalih Mafin Yudo Prakoso dalah Sintia Ambar Pradita. Kaping 3 badhe maringi bebungah utawi sedekah Kaki Legeye dalah Nini Legeye. Dados sedaya punika minangka sedekah panjenenganipun Bapak Agit Sugihan Ibu Nuryati tumrap kula sesisian kula. Nggih. Apa sampun ikhlas, Pak? Ikhlas lah. Ibu nggih ikhlas. Anu ikhlas badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumebaripun rezeki panjenengan sak keluarga. Coba kae tampan no. Anjing, monggo kula tampi nggih. Tolong dakok ning kene pepungkuran nggih, Nang. Matur suwun. Ngeten mawon. Matur suwun. Sasampunipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sesisian kula. Titi hari kalenggan kula badhe ngajak kondur putra-putri panjenengan. Nggih. Nuwun sewu bilih kepareng kula badhe niti pirsa wonten wigati punapa, Pak. Kang Sintia Ambar Pradita ajeng kula nikahaken benjing-enjing. Ingkang putri punika Sintia Ambar Pradita badhe dipun nikahaken. Nggih. Enjing-enjing, Pak. Nggih. Kula namung saged muji anggenipun samangke genduk Sintia Ambar Pradita nglampahi abdu nikah lumampah rahayu nirwikara kajaba ingkang dados setya lumbaning asmara nata keluarga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Nuwun sewu Bapak Tuhan Ibu. Ing mriki badhe nitipaken wujud janur dumateng panjenengan sami.
ingkang tangsalipun tunggal punika gadhahipun Afin. Kula suwun Bapak tuan Ibu, janur punika samangke panjenengan dekek sangadipun bantal utawi kasur anggenipun biasanipun putra putri panjenengan sari. Selaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Sak badanipun gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun milih nggih. Kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ra nduwak wujuding janur, nanging aku nduwak sengkalane anakku kedono kedini. Kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa wilujeng slamet kalis rubeda nir ing sambi kala. Dipun Fatihah kaping 3 nggih. Kapara saya saged dadosaken putra ingkang saleh putri ingkang salehah. Bebrayanipun ugi dadosaken sama wasdayanipun nggih. Ing mriki sampun dados anak kula paring jejuluk Kenang Jlagur dalah Rawan Jlagur. Yang kepisarap Carono Bapak tuan Ibu kula aturi nimbali putra putri panjenengan kanthi jejuluk mekaten nggih. Kula paring tulodo. Nggih anakku Afin Yuda Prakoso Kenang Jlagur. Nggih anakku lanang Afin Yuda Prakoso Kenang Jlagur. Dalem, Pak. Nggih anakku wedok Sinti Ambar Pradita Pelawan Jlagur. Dalem, Pak. Nang anakku lanang Alvin Yuda Prakoso Kenang Jlagur. Dalem, Bu. Nggih anakku wedok Sintia Ambar Pradita Perawan Jlagur. Iya dalem, Bu. Aku malah guyu kono. Alhamdulillah napa ingkang dados sedya wigati kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Semoga dicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi leres sedya wigati kaijabah keluarga panjenengan tansah pinayungan keselamatan kaberkahan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Bapak tuan Ibu, putra putri panjenengan kepasrahaken dumateng Bapak tuan Ibu malih. Yun pangestinipun Bapak, Ibu damel jimat paripih dayanana kasantosa. Bapak Agit Sugiyan saha Ibu Nuriyati sakeluarga puraning pahargyan kula tansah sugeng ndherekaken kondur tumuju dalam sawang-sawang rahayu nirikara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika wonten embor saisine. Pilaranipun Bapak Sugiyan janjane wonten werdinipun menapa to kok wonten embor dalah saisine menika kaki lege ya? Ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali Jawane embor awak dhewe wajib gemborake utawa ngandhakake marang tangga teparo ana ing jedak kembang. Bapak Sugiyan Ibu Nuryati wis nglukar sukerta putra lan putrine. Menika wonten beras kuning werdinipun menapa? Wiwit suwe wis ngening-ngeningake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalan iki dina wis kasembadan. Lajeng kembang setaman menika werdinipun menapa kaki lege? Bapak Agit Sugiyan Ibu Nuryati ora lali marang kadang tuwa papat cacai para nabi para rasul para wali wa tanah Mekah Madinah tanah Bulujo abil khusus kaki danyang idayang sahibul wayah ana ing tlatah jedak kembang sumingan tumeber ahli kubur jaler lan estri. Lajeng wajib menika werdinipun menapa? Wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung nglairake maringi jeneng ngitanake nikahake uga ngruwat sengkalane iki kewajiban. Lajeng wonten godhong alang-alang apa-apa dalah godhong kluwih wonten werdinipun menapa? Yen to Bapak Agit Sugiyan Ibu Nuryati tansah nyuwun wiwit awal duwe hajat lan akhire supaya ora ana alangan apa-apa kalis rubida niring sambikala sakbadane duwe kawe utawa hajat kae kaluwihake kajembarake rejeki nika sasmitane godhong luwih kang ateges luwih lebih sembarangan ikal. Amin. Menika ingkang pungkasan wonten kupat luar kaki lege. Kupat luar mujudati cara pangruwatan
Kedono kedini iki dina wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Sineksen para malaikatipun Gusti Allah. Para nabi, para rasul, para wali wonten Mekah Madinah tanah bulu Jawa bil khusus bagi danyang sahibul oleh wonten ing tlatah Yedak Kembang Sunggingan. Ugitipun hangestreni para pamirsa kakung Semana Putri tinampi ing dinten Jumat Pahing malem Sabtu pon. Kanthi piwaosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar saka sana wa subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Bathara Kala Prapsayuda. Sadurunge apa kang dadi panjalmu tak sembadani. Apa iki dina aku njaluk sabyan tuwa saguh. Yen kaya mangkono rina lan wangine Sri Bathara Kala Prapsayuda tak kon jaga keselamatan daleme. Bapak Agit Sugiyan Ibu Nuryati. Bebaya saka wetan saka kidul kulon lan lor uga munggah ing dhuwur ana ing isor sun tarikna Sri Bathara Kala Prapsayuda yoga apa ya saguh yen kaya mangkono raga kandilan nyawa kepanjingan sukma sita wujude loro cacahe mundur sabda akal tak pinangkan